Sugeng siang bocah-bocah, niki video ingkang kaping pindho babagan unggah-ungguh ingkang irah-irahanipun niki sepatu anyar. Kaca 132 kanthi 134 niki pembahasan nomor sekawan kalian gangsal. Monggo. Nggih. Ukara nganggo aksara Jawa ngisor iki tulisan Latine. Niki wonten A, B kalian C. Yuk dibahas siji-siji nggih bocah-bocah. Yuk. Niki dibahase aksarane masing-masing nggih. Dewe-dewe nggih. Po, ho, to, no, bo, wo, bo, do, ko, ro, po, do, to, no. Niki wonten pasangan to, pasangan no, pasangan to. Yuk dibahas nggih. Polatane bawa beda karo padatan. Nah niki double, T-ne double, soalnya niki wonten aksara to kalian pasangane to. Ngeten nggih. Dadi polatane bawa beda karo padatan. Sing B. Aksarane rumiyin nggih. Bo, po, ko pasangan ho, bo, no, pasangan jo, mo, no, do, to, po, ko kalian so. Aksara pasangane niki bocah-bocah saged mirsani wonten pasangan ho wonten dhuwur nggih. Pasangan jo, pasangan do, kalian pasangan po, kalian pasangan so. Yuk dibahas. Bapak ibu ne banjur mundhut priksa. Niki wonten sandangan I, sandangan U, taling niki sandangan U kagem pasanganipun nggih. Wonten layar. Jadi bocah-bocah saged eling boten ngagem pasangan ro, ya, tidak pakai aksara ro. Kenapa? Soale iki wonten layar. R niki saged ngagem layar mawon, boten sah ngagem ro utawi pasangan ro. Ngeten nggih. Sing C, yuk dibahas aksara Jawane wonten ho. Nah, iki sing anyar wonten po diceret. Ngeten nggih. Nah, bocah-bocah niki wonten po diceret, ngeten nggih. Nah, niki kasus khusus wonten pangkon wonten ngarep. Niki supados bocah-bocah ngerti niki wonten blo. Nah, bocah-bocah supados boten double pasangan niki ngagem po diceret kalian pangkon. Dadi arep bloko dheweke mangu-mangu. Ngeten nggih. Ampun kesupen disalin wonten buku tulis tugasipun pembahasan nomor sekawan kalian gangsal. Matur nuwun, Gusti Yesus berkahi.